le. Ayo salam sung banter kapan ora banter tak kokon meduk ganti liyane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kamu namanya siapa? Rizky Ramadhani. Panggilannya? Rizky. Rumahnya mana? Alamatnya kamu? Samadan Jatisari. Mana? Samadan Jatisari. Jatisari. Kamu kesini sama siapa? Ayah sama ibu. Ayah sama ibu. Yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Ayah. Disuruh apa sama ayahmu? Suruh adzan. Suruh adzan. Ya nek aku ngongkon adzan, dan nek aku ora ngongkon adzan, kamu harus siap. Emang kamu bisa adzan? Bisa. Adzan mana? Adzan Mekah, adzan Kurdi, adzan Kurdi. Adzan Kurdi yang ngajari siapa? Yang dari YouTube. Oh, kamu belajar dari YouTube? Ya. Sudah pernah ikut lomba? Sudah. Di mana lombanya? Di kecamatan sama di kabupaten. Kamu di kabupaten menang apa kalah? Dapat juara berapa? Juara 2. Juara 2? Bener. Iya. Kok nggak meyakinkan? Kamu sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Panggilannya Rizky ya? Iya. Kelas 4? SD apa MI? SD. Nanti kamu pengen mondok di pesantren apa enggak? Pengen. Cita-citanya apa Rizky kalau udah dewasa? Pedagang. Pedagang? Kamu pengen dagang apa misalnya kamu jadi pedagang pengen dagang apa? Belum tahu. Apa? Belum tahu. Belum tahu tapi pengennya jadi pedagang. Iya. Nah, kalau kamu sudah sukses jadi pedagang kaya raya, duitnya dipakai apa? Insya Allah. Insya Allah duitnya dipakai apa nanti duitnya? Insya Allah bisa buat haji. Buat haji terus buat apa lagi? Kebutuhan sehari-hari. Lah nek kuwi ora usah ngenteni sugih. Misalnya duitmu banyak, kamu kan jadi pedagang, duitmu banyak banget, dipakai apa saja itu nanti? Yang lain diem ngapain? Aku nggak tanya sampean, biar dia itu cerdas, berpikir sendiri. Kalau cukup buat umrohin orang tua. Oh, ngumrohin orang tua. Ya cukup lah, wong duitmu banyak kok. Kamu nggak pengen jadi pejabat misalnya, jadi camat itu nggak pengen kamu? Pengen sedikit. Sedikit. Kalau pengen jadi polisi pengen nggak? Enggak. Enggak. Kalau dokter pengen nggak? Enggak. Kamu pilih mana? Jadi pedagang sama jadi kiai, pilih mana? Dua-duanya. Ya kiai ya pedagang gitu. Iya. Top gitu. Wes, gak apa-apa. Sekarang kamu mau azan dulu ya. Di samping azan bisa apa lagi kamu selain azan? Yang pernah ikut lomba selain azan apa lagi? Kamu itu diam, aku nggak nanya sampean. Ini anak ini biar berpikir sendiri. Hafalan. Hafalan apa itu nak? Hafalan surat. Surat apa? Surat juz 30. Oh, surat juz amma itu. Kamu udah hafal semua juz amma? Belum. Lah kok pernah ikut hafalan surat juz 30? Kalah mesti ya kamu ya? Dulu kalau di desa juara 3. Oh, kalau di desa juara 3. Kalau di kecamatan kalah? Kalah. Ya mestilah orang kamu belum hafal kok ikut lomba. Ya kalah kok. Ayo coba sekarang azan dulu. Mau gaya apa azannya? Kurdi. Ya. Coba kayak apa? Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nah, iki sing adzan Rizki tapi sing paling deg-degan bapake. Kamu suaranya lagi serak ya Rizki ya? Iya, Biasanya kamu nada lebih tinggi dari itu bisa. bisa. Nah tadi kok nadanya rendah banget. Lagi serak kok. Lah kenapa kok serak? Minum es terus. Makanya jangan minum es terus. Kalau adzan itu kadang-kadang dibutuhkan power, suaranya harus jos, harus kenceng. Tuh, tadi rendah banget kamu nadanya adzannya. Kamu kalau nyanyi bisa nggak? Bisa. Lagu apa? Bingung. Katanya bisa, kok bingung? Bisa nggak? Sholawatan bisa. Sholawatan apa? Sholawat Loh, bingung lagi. sallallahu ala Muhammad. Ya mesti masuk sholawatan kok iwak bandeng, iwak sepat. Itu tadi sholawat Jibrilnya sudah, yang lain. Kalau emang kamu bisa. Kalau nggak bisa ya udah, nggak usah dikasih hadiah. Banyak yang bisa adzan. Gitu aja mikir. Kan sholawatan banyak. Mikir sholawat apa ya? Loh. Ya yang kamu paling bisa selain sallallahu ala Muhammad, selain sholawat Jibril, sholawat apa? Asghil ya, ayo asghil. Allahumma sholli. Tapi nadanya agak tinggi. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azghilil zalimin bizalimin wa ahrijana min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nah, ya udah, kamu nanti mondok ya, ya Rizky ya. Heeh. Iya. Iya, sekolah di pondok. Oke? Oke, Bener, udah pernah ngomong sama ayahnya kalau mau mondok. udah pernah. Terus ayahnya ngomong gimana? Diusahakan dulu, Wak. Maksudnya diusahakan gimana? Cari uangnya. Oh, diusahakan dulu. Kamu punya kakak? Enggak,
Anak tunggal. Oh, anak tunggal. Iya. Oh, ya anak tunggal kok lorang diusahakan barang. Diberangkatkan ae wis. Ngono ae jerantal berangkat ae. Ya Rizky ya. Insya Allah. Nah kan nanti cita-citane ae pengen memberangkatkan mengumrohkan orang tua kok orang tua masih mengusahakan. Nanti jerantal ngono ae. Ya Rizky ya. Iya. Berangkat semangat kamu. Ya udah. Kamu udah sunat belum? Sudah. Kelas berapa sunatnya? Pas mau masuk kelas 1. Oh, mau masuk kelas 1 lo udah sunat. Bener nih, ra kaya kae ngenteni SMA lah kayak sunat. Oh no. Dadi ora oleh sunat. Di anune. Sarungnya mana sarungnya? Sarungnya lah, kene Rizky ini tak kasih sarung. Nah, ini sarungnya ada fotonya apa lagi? Anza Series Bade Nusantara. Keren nih Rizky. Ya Rizky, kamu saliman sama orang yang di belakangmu ini dulu. Entah dikasih duit entah enggak. Ya kan, dapat kan. Ayo terima kasih matur suwun. Riz, matur suwun. Asmane sinten ini Pak? Siapa ini namanya? Pak Amir. Ini Masya Allah cair kok. Sapa neh sing mbok sama iki? Lha ngono dhek malah kabeh. Matur suwun Pak Amir. Ayo Ki, pakai mic kok enak mah. Ditungake matur suwun Pak. Matur suwun nggih. Semoga jenengan panjang rezekinya, lebih banyak diberi rezeki oleh Allah dan diberi kemudahan dalam hidup. Amin. Bondo 100.000 leh donga apike ngono. Iki sing mburi iki Pak, sapa jenenge mau? Pak Teguh matur suwun. Ayo. Matur suwun nggih Pak Teguh. Semoga jenengan rezekinya lancar, diberi kemudahan dalam kehidupan sehari-hari. Masya Allah. Kae Pak sapa kae? Pak Lanjar. Maringi kok matur suwun. Matur suwun nggih Pak Lancar. Semoga jenengan panjang umur, diberi rezeki lebih banyak dan diberi kemudahan dari Allah dalam kehidupan sehari-hari. Masya Allah. Wes. Oke, kata-kata sareng mangga ya. Sarung mangga anti jebol. Sarung mangga bisa dipakai kemana-mana. Anti jebol ke. Bisa dipakai kemana-mana. Ke masjid bisa, ke mall bisa. Ngono lho, genah ini. Yes. Kalau pengen sarung yang anti jebol, sarung mangga. Makanya kula panjenengan nyadong berkahe para ulama. Menungso butuh ulama niku mboten namung ten donya mawon. Ngantos ten akhirat tiyang niku tesih betahaken ulama. Bahkan sampai di surga orang masih membutuhkan ulama. Bapak Ibu sampai antiteni. Mbok menawi benjang panjenengan kok siyos ten swarga. Siyos napa mboten kira-kira? Panjenengan titeni benjang ten mriko panjenengan tesih betahaken kiai. Panjenengan ulama. Berdasarkan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlul jannah yahtajuna ila ulamaihim. Jadi penduduk surga itu masih membutuhkan para ulama. Ten swarga niku tiyang tasih betahaken kiai. Nuwun sewu nggih. Di surga nanti orang enggak butuh tentara, izin karena di sana enggak ada makar. Enggak ada pemberontakan. Jadi ten swarga mboten butuh tentara. Di surga juga enggak butuh polisi, izin Pak Kapolsek. Ten mriko mboten wonten teroris, mboten wonten kriminal. Aman kok.
Di surga orang ndak butuh camat. Ngapunten Pak Camat. Soalnya penduduk swarga niku orang butuh ke setempel karo tanda tangannya camat. Apa maneh kepala desa. Ora kanggo ten mriku. Tapi di surga orang masih membutuhkan ulama. Untuk apa? Li'annahum yazurunallah kulla yaumil jumu'ah bi'atibari ayyamid dunya. Jadi penduduk surga itu besok setiap hari Jumat ada agenda perjamuan dengan Allah. Dan berjumpa dengan Allah ini merupakan nikmat yang paling agung di surga, nikmat yang paling indah di surga. Jadwale tiap dino Jumat. Jadi ngempal sareng-sareng terus dingendikani karo Gusti Allah. He para penduduk swarga, sampean jawab dalem ngono lho. Gayane kaya ampun ten swarga. He para penduduk swarga. Penduduk swarga kok burek-burek ngene ya. Nggih. Piye no swargaku kene penak apa ora? Piye no swargaku kene seneng apa ora? Piye no swargaku kene kerasan apa ora? Piye nikmat-nikmat sing tak paringke kuwi kurang apa ora? Ketika ditanya Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku berikan kurang, ini mereka diem, nggak berani jawab. Padahal janjane jeh pengen, karena keinginan penduduk surga itu berkembang, artinya keinginan penduduk surga itu dinamis dan terus berkembang, tambah pengen, dan setiap keinginannya dipenuhi oleh Allah. Ning arep matur izin. Kenapa kok malu? Wong catur ki ngrumangsani. Wis diparingi nikmat ra karuan katahe. Kok jeh arep ngomong kurang. Padahal mbiyen nalika donya ibadahe yo do ora bejaji to wong catur ki. Wong ibadah yo ming ngono-ngono wae. Wis diparingi nikmat ra karo-karuan, maceme ra karo-karuan katahe dening Gusti Allah. Lah kok jeh arep ngomong kurang, njaluk melih, izin. Sadar Bapak Ibu, nalika ten donya mbiyen ibadahe Masya Allah, salate iki ya 99,9% ngelamun. Leres napa mboten? Kowe padahal neng nglafatke niate wis di khusuk-khusukke kae. Usolli. Usolli. Usolli fardhol kae. Karepe gen khusuk nganti mlungker-mlungker Allahu Akbar. Ki nembe to maca donga iftitah kapira walhamdulillahi katsira. Udan terus. Iya kan na'budu wa iya kan nasta'in, bosok kabeh tanduran ki. Allahu Akbar ki panen pora ki. Sami Allahu liman hamidah ki ora panen modiar tenan ki. Allahu Akbar wong duwe gawe ya jeh akeh wae. Allahu wis gak karo-karuan lah. Salat sunah ya jarang banget, rawatib qobliyah ba'diyah ya jarang, salat duha ya arang-arang, tahajud yo arang-arang, padahal nek bengi yo mesti nglilir, neng yo ora salat, meng peace of the chur and peace of the yes. No. Salat ora khusuk, poso yo meng Ramadan tok. Poso sunah kae jan males, wegah. Kaya wulan Rejeb ngeten iki yo wegah arep poso. Wong catur rak ngono to. Alah ngaku wae. Ketarwiyah Arafah ya ora poso, Tasua Asyura ya ora poso, Senin Kemis ya babar pisan. Mula mbok ya ditambahi to Bu, posone aja ming Ramadan tok, poso sunah paling mboten poso Senin Kemis. Yen kabotan saged dibagi, bapake sing Senin, ibune sing Kemis. Dadi saben dina Senin bapake nyenen, saben dina Kemis ibuke.
Lah ngono. Sadar nek amale kuwi ora bejaji, wong sedekah ki ya ora tau akeh. Kayak kadang-kadang ana wong ngemis mara omah kae ora diparingi malah diilok-ilokne rene maneh. Ora maringi malah ngilok-ngilokke. Wonten apa mboten ngoten niku? Enten ki wonge teko aku ngerti kok. Pokoke wonge rada lemu. Ya Allah, lho wong ibadahe ming orang bejaji wis diparingi nikmat ra karo-karuan katahe karo Gusti Allah kok arep njaluk melih izin. Mereka hanya saling pandang. Kemudian fayal tafituna ila ulamaihim, mereka meminta para ulamanya nyuwun tulung dateng ulama-ulamanya untuk matur dateng Gusti Allah. Ngono. Jadi nyuwun tulung ten kiyaine, kiai. Kula pengen duren. Mangke kiyaine sing matur dateng Gusti Allah. Dadi kiai niku juru bicara donya tekan akhirat. Tukang menyampaikan aspirasine penduduk swarga dateng Gusti Allah. Kula sering matur ten para kiai, pun kersane ten donya ngeten-ngeten mawon dilampahi. Dadi kiai niku benjing dados anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Ya ten donya mboten dados DPR mboten napa-napa, wong DPR donya ya ora pati jelas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, ngoten niku lek kula panjenengan kagolong dados anggotane. Mula ngeten niki rak dalam rangka kula jenengan pengen diakoni dadi anggotane Ki Ageng Giring. Kersane benjing niku saged nyuwun tulung ten mrikone. Halo? Aku kok merasakan sesuatu ya. Terutama ibu-ibu dan mbak-mbaknya ini nggak dengerin kata-kata aku, malah terpesona memandang wajah aku. Loh, tur sing didereki niku nggih ulama tenanan, mboten ming ulama-ulamaan. Ngapunten lho nggih, zaman akhir niku kathah ulama-ulamaan. Lah ulama tenan niku sing pripun? Ya sing ulama tenan. Nasab dan sanad keilmuannya jelas. Saka kiyaine, saka kiyaine, saka kiyaine. Nah, kados ten kene Jamiyah Nahdlatul Ulama. Nasab dan sanadnya mangke sambunge ten kene Hadratus Syekh Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Ngoten niku rak ampun jelas. Nah, sementara ten nginggil kok tesih wonten gonjang-ganjing wis mboten usah nderek-nderek jenengan. Wis pokoke pengurus-penguruse mulai pengurus wilayah, pengurus cabang, pengurus ranting, napa sing dados jejibahan tugase khidmah melayani umat, ayo ditindakke napa mestine. Ngoten mawon. Nggih. Wis ora usah melu-melu apa maneh sampean sing ora pengurus, wis ora usah melu-melu. Wis meneng wae amaliyae ditindakke kanthi sae. Ndonga nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah dipun tata pripun ingkang paling sae. Ngoten nggih? Kowe panjenengan derek gurune panjenengan, kiyaine panjenengan, wong cilik ae kok. Halo? Dirungokke apa ora to aku iki? Nah nggih, nek kula biasane matur ngeten. Lek mados kiai niku mados kiai kanan, ampun kiai kiri. Tegese pripun? Lho, kiai kanan niku sing saged maos saking arah kanan. Maos Quran niku dari arah kiri apa kanan? Nah, maos kitab-kitab salaf dari arah kanan. Niku insyaallah ilmune pepek niku. Nahwu, shorof, usul fikih, qawaidul fikihiyah, mustalah hadis, mantek, balaghah, pepek niku jan pokok nek kiai kanan niku. Nah, kiai kiri itu nggak bisa baca dari arah kanan, bacanya dari kiri, terjemah. Paling-paling kitabnya ya Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook,
kifayatul Instagram, nihayatul TikTok. Lah niku sanad ilmune paling ngantos Syekh Google radhiyallahu anhu. Nek kula nggih estu. Kula langkung mantep kalian kiai-kiai kanan, kiai-kiai sepuh ten dusun-dusun sing ngajine Bidayatul Hidayah, Ta'limul Muta'allim, Safinatun Najah, Kasyifatus Saja, Sulamut Taufik, Takrib. Ngoten-ngoten niku kula mantep najan le ndonga kae ora pati fasih. Wong ilate jeh kaku kae. Allahumma inna nasaluka matan piddin wa ngapiatam pil jasadi wa jiyadatam pil ngilmi wa barokatam pil rejeki wa tobatang qoblal maut rokematan ngindal maut kayak aku nek amin tenanan soalnya kalau yakin kiai model ngoten niku mandi dongane tembus ares mergo kiai ngoten niku jelas ora iso gawe proposal, ora tahu ngrubah kwitansi, mula mandi dongane. Lah sing do melinti-melinti kae kayak najan fasih sobone pendopo kabupaten karo untak-untuk nggawa proposal kae aku gah aku kon ngamini gah aku kayak najan fasih kae leh ndonga Rabbana Acina no atina aja kurang fasih Acina fid dunya hasanah wa fil akhirati keleh muni khak nganti intil-intile merotoli kae. Mulane saniki ngeten kriteria sampean ki nek ra melu nyumbang mbok ora usah cerewet. Lah kriteriane ulama sing kedah kita dereki alladzina hum warasatul anbiya, yang benar-benar pewarisnya para nabi itu yang seperti apa. Nah paling boten ada 3 kriteria. Jangan tiroke. Yang pertama nopo disebut rijalul ummah bareng. Nah community leader bareng. Kok community lemper? Mimpin umat, mimpin masyarakat. Jadi ulama niku mboten namung sekedar mimpin santri, ning yo mimpin masyarakat. Maka apa yang diterapkan, metode yang diterapkan niki nek cara tembange Kanjeng Sunan Kalijaga nika dadi cah angon. Soalnya mimpin masyarakat wi luwih angel daripada mimpin santri. Mimpin santri ten pondok niku gampang. Mergo namanya santri ki mesti manut karo kiyaine, mesti tunduk karo kiyaine. Santri niku ten pondok pesantren najan puluhan ribu, sedaya taat patuh tunduk kalih kiyaine. Kiyaine merintah ngetan, puluhan ribu santri ngetan kabeh. Ora ana sing wani ngulon ngidul ngalor. Kiyaine merintah ngidul, puluhan ribu santri ngidul sedaya. Lah wong kiai bagi santri ki kaya remote kok. Ora ana sing wani bantah. Soale ten ngene pesantren itu ada lembaga tertinggi yang paling ditakuti semua santri. Namanya Departemen Kualat. Gampang mimpin santri. Walaupun santri ribuan, penak kok ngarahke santri, ngatur santri. Santri niku mesti manut kok karo kiai. Gampang. Tapi lek mimpin masyarakat angel. Jangankan mimpin masyarakat ribuan. Mimpin wong catur 10 iki lho kangelan. Wayahe pilihan-pilihan nika lho. Misalnya karo kiyaine kok didhawuhi, "Sok pilihan
milih calon kae ya wong 10 sing didhawuhi. Lah kuwi sing 7 mbantah kok. Ngapunten Yai, kula pun angsal ndum-nduman keng mrika. Maka yang diterapkan apa? Cah angon. Angon itu ngemong. Maka namanya angon itu mengetutkan, mengintili. Duh, angon niku manggon ten ngarepe napa ten burine? Ten burine, kaya angon wedhus misale. Mesti manggene ten burine wedhus, mboten ten ngajenge. Wong angon kok manggon burine ngetutke. Kaya yen wedhus iki mlakune wis bener kae. Tutke wae, jarke. Lah engko nek wedhuse kok mbandang, berot, nakal, baru kuwi angon. Lah nek tenggene ngarepe wedhus niku mboten angon niku, blantik. Kayak gelem ora gelem kae wedhuse kudu manut diseret mbok nganti gulune ketekek melet-melet seret ae. Mula sampean nek milih pemimpin niku golek pemimpin sing angon, aja golek pemimpin sing blantik, ketekek gulumu nganti melet-melet sampean. Tandane pemimpin sing angon kuwi piye? Gampang. Pemimpin angon iki gayane, iki piye iki catur iki penake piye? Ayo di musyawarahke bareng-bareng. Iki piye iki kecamatan napa niki Pak Camat? Sambi iki piye penake iki? Ayo ki di musyawarahke bareng-bareng. Angon kuwi. Lah nek pokoke catur kudu ngene, sambi kudu ngene, blantik. Hati-hati. Blantik niku pengene rugi napa untung? Blantik niku pengene rugi napa bathi? Bathi pengene. Lah dekne kok ngetokke dhuwit nggo modal. Halo? Ngetokke dhuwit nggo modal. Begitu pun kepilih kira-kira pengen modale bali napa mboten? Pengen. Wong ngetokke modal ora sithik kok. Begitu wis dadi mesti pengen modale balik. Kamangka gaji karo tunjangane ora nyukupi. Lah supaya modale balik carane piye? Berarti asline sing ngajari sing do korupsi kae sapa? Lho ya rakyate sampe ya rakyate dhewe. Rakyat kuwi sing do ngajari pemimpin-pemimpin kae korupsi. Wong kae nyalon kae supaya pengen dadi ngetokke modal ora sithik, begitu dadi ya kepengin modale balik. Lah gaji karo tunjangane ra cukup ya carane supaya balik. Ngono lho. Mula pen sing do korupsi pejabat kae ora korupsi, carane duit sing dindum-dumke sing sampean tampani kae balekke. Tapi nggih mboten sedaya ngoten, kadang ngono pancene wis watak, pancene wis karakter, modele wis kaya ngono kuwi. Ngono. Sing model kemaruk, sing model serakah, gajinya sudah besar, tunjangannya sudah banyak, ya sih tetep korupsi wae wong pancene wong tomak, wong serakah. Wonten mboten sing ngoten niku? Muga-muga tangkepi KPK kabeh sing nakal-nakal kae. Nggih muga-muga dhuwit sing dikorupsi kae iki balik nanggone kemanfaatane rakyat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho ki insyaallah Indonesia sejahtera kok kapan duit-duit sing dikorupsi kae balik kabeh terus kanggo kemanfaatane rakyat. Tapi mbah kapan kuwi? Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Dadi ulama niku ngetutke apa sing dadi senengane umat, terus dibimbing agama perlahan-lahan, mboten meksa. Rakyat ki senengane apa? Kuwi ditutke. Nanti disisipi nilai-nilai ajaran agama secara perlahan-lahan. Mboten langsung dilarang, haram, syirik, bid'ah. Mboten. Cobi to.
Wong Jawa mbiyen ku senengane sesajen. Sajen kuwi ndamel tumpeng, terus nganggo ingkung, terus nyembelih wedhus digawa nang nggone nggon sing dianggep angker. Punden-punden kuwi dipersembahkan untuk Ki Danyang Nyai Danyang sapa kono. Le nyembelih wedhus kuwi sing penting ndase tugel. Terus diwacake mantra. Ngono ku enggak langsung diberangus, diberantas habis, mboten. Dening para wali, dening para kiai, para ulama niku ditutke. Keleh masak-masak gawe tumpeng terus. Leh gawe ingkung terus. Leh nyembelih wedhus kae terus. Ning nyembelihe nganggo aturan. Ora syukur tugel ndase. Maca syahadat nyebut asmane Gusti Allah. Mangke ora kok disajikan kanggo Ki Danyang Nyai Danyang sing bau reksa, mboten, ngeparek marang pangeran, nyaket dateng Gusti Allah. Kae mantra-mantrane kae digenti kalimah-kalimah thayyibah, diganti zikir, diganti ndonga. Jenenge wae alon-alon dirubah slametan niku minangka sedekah supaya selamat sangka bala. Mergo as-shadaqatu tadfa'ul bala, sedekah kuwi nolak bala. Mula gampang ditampa kalih masyarakat. Wong biyen kok senengane kesenian. Oke, para wali, para kiai, para ulama berdakwah lewat kesenian. Senengane kok wayang, yo dakwah lewat wayang. Nganti para wali, para kiai ke do belajar ndalang. Lah engko ten ngene cerita pewayangan kuwi disisipi nilai-nilai agama. Senengane gending-gending. Oke. Para wali, para ulama, para kiai mbiyen lek dakwah nganggo gending-gending. Lah mangke kalimat-kalimate gending rengeng-rengeng sing wis dadi remenane masyarakat niku diisi nilai-nilai agama. Terciptalah gending-gending gerih semacam cublek-cublek, gundul-gundul, turi-turi, sluku-sluku. Lho nganti tekan sakniki deh do mancep nang nggone jiwane masyarakat. Mergo carane keren ngoten niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Ilate wong Jawa niku lek kon ngonekke Arab rak kaku. Ngantos sakniki cobi wong catur kan ngonekke bulan-bulan Hijriah kae. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Kangelan metot-metot. Ya penak sawal selo besar suro sapar mulut. Padahal mulut kuwi babun minal cangkemi wal Arab ngomong syahadatain, kangelan yo sekaten. Kalimah syahadah repot yo diunekke kalimah sada. Syamir khairan fatrukil bagha. Angel muni ngono kuwi dadi Semar Gareng Petruk ilat Jawa. Wong fardu diwaca perlu, ridho ya lilo. Lho Ramadan iki lho dadi ramelan. Khairun diundang kirun, hasbullah diceluk kasbollah, Abdur Razak diundang Dul Rajak. Sing nemeni ana wong jenenge Abdul Majid diceluk Dul Genjit. Wong Jawa wahing kae lho arep maca tahmid alhamdulillahirabbil alamin, ora iso ya andulamin. Niki bijaksanane para wali kae. Halo. Ya Allah, ki lek mlebu desa ki arep mlebu ki ana bangunan kuwi diarani gapura. Kuwi supaya warga masyarakat ngono iku guyub rukun saling memaafkan.
Mergo nek masyarakate jadi pemaaf, guyub rukun kok sing tumurun rahmate Gusti Allah. Lah bangunane kuwi diarani gapura, asline bahasa Arab ghafura. Kuwi maknane pemaaf. Nah ilate sampean arep ngomong ghafura metot-metot angel ya gapura. Nek cara Jawa Timuran ki rek nyelameti bocah cilik ki dikei jajan iwel-iwel. Ana jajan iwel-iwel kuwi teko donga Rabbighfirli wali walidayya supaya anak iki bekti nyang wong tuwa loro. Lah ilate Jawa arep Rabbighfirli wali dadi iwel-iwel. Lah nyelameti wong mati ana apeme kuwi bahasa Arab afun maknane ampunan. Cara mriki nggih napa mboten? Lho ya ta. Afun kuwi ampunan supaya sing dislameti kuwi entuk ampunan. Ning ilate wong Jawa arep muni afun angel ya apem ngono. Lho nganti saiki iki nyelameti wong mati jeng nganggo apem. Cara mriki nggih? Nggih, aku ngerti apeme wong catur ki empuk-empuk kok. Nek atos ki ya watu to Bu kok. Lho ampun dikira simbah-simbahe kula jenengan biyen niku terus ora kenal pangeran babar pisan kae. Jane ya wis kenal. Jane ya wis kenal. Sapa kuwi? Sang Hyang ngono ae leh ngarani. Lah peribadatane manembah Sang Hyang. Mula para wali kae ora langsung ngarani salat ning diarani sembahyang supaya dekat dengan manembah Sang Hyang. Leman nembah nggone ning di sanggar pamujan. Mula kae ora langsung diarani musala ning diarani langgar. Lu ngono kuwi lho, Bu. Sampeyan ki mirengke mboten? Mulane Islam gampang diterima. Cobi to Kanjeng Sunan Derajat ki le ndhawuhi masyarakat, tiru kodhok ya tiru kodhok. Kodhok ki yen diparingi nikmat kae do pinter do ngibadah do ngaji. Napa nggih to Kanjeng Sunan? Bareng rampung udan deres kae kaline banjir banyune kae bar magrib kodhok-kodhok kok do ngaji. La in syakartum la azidannakum wala in kafar. Nah, kodhoke ngalehno kono kuwi. Niki kodhok sing ora pati iso ngaji ya qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu. Pemane kodhok bodho kae ming zikir qul in kuntum qul in kuntum qul in kuntum ngono kuwi. Lewong ayat yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Semua makhluk yang di langit dan di bumi bertasbih memahasucikan Allah. Lha iku diimplementasikan oleh binatang yang namanya bebek. Lah krungune sampeyan ae bebek kuwi lak kuwi asline maca tasbih kuwi subhanallah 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 subhanallah. Ora ngandel ya wis. Lha Kanjeng Sunan Giri kae kowe aja nganti kalah karo tawon. Pripun Jeng Sunan? Lho tawon kuwi selalu zikir uripe. Kayak mabur sak mabur kae zikir nyebut asmane Allah. Krungumu laan tawon kae grembembeng nging kuwi janjane ngono Allah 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 Allah. Gak percaya nyekelo siji tempelke kupingmu kae. Rungokke. Engko lek kesetrum cetet ya Allah ora ngono. Lho sapi iki jan pinter syukur kae. Sapi iki bar dikeki mangan dikeki ngombe lak terus muni alhamdulillah ngono kuwi. Sapa ngomong persis kuwi? Matur suwun. Dikeki contoh malah dipersis-persiske. Lho. Ngerti kondisine masyarakat, mula nuwun sewu. Krana sing dienggo ki sifat ngemong sehingga antar kiai itu kadang-kadang karakternya berbeda. Duh ki ngerti apa ora diomongi ngene iki. Kiai siji kalih kiai lintune niku kadang gayanya beda-beda. Gayane mboten sami. Mula jenengan aja kaget ana kiai iki teges, ana kiai iki modele lunak. Ampun kaget jenengan. Dadi kiai ten dusun kalih dadi kiai ten kota niku gayanya mesti beda.
Karena apa? Karena masyarakat yang dihadapi berbeda-beda. Jadi kiai ten dusun, sing dihadapi masyarakat ngene-ngene iki paling ngadepi pertanyaan, "Yai, gabah niku zakate pripun? Yai, nek kula nambah iwak ngeten niki zakate pripun?" Pertanyaane ngoten niku. Salat raweh niku sing leres 8 rakaat napa kalih dosa rakaat Yai? Nek ngadepi masyarakat dusun, salat subuh niku ngangge kunut napa mboten? Ngono to paling. Lek ngetutke mayit ten kuburan nika sing leres mlakune ten gurine mayite napa ten ngarepe mayite. Wis mulai anyel kiyaine iki. Jadi kiyaine sakarepmu, burine kena, ngarepe kena, sing penting mayite aja diidak-idak. Ya ngarepe ya gurine ya wong kengeng wong ngeterke. Kadang ana sing gregetne oleh pertanyaan, bagaimana hukumnya melihat celana dalam wanita? Jadi kiyaine, ya tergantung. Nek nanggone jemuran kae ya ora apa-apa. Lah nek dienggo bibikmu ya ora entuk. Lah kalau kiai kota itu menghadapi pertanyaan masyarakat yang lebih maju, lebih modern. Yai bagaimana hukumnya nikah lewat internet? Loh, jadi kiyaine ndak apa-apa. Berarti boleh, ndak apa-apa. Tapi karena akad nikahnya lewat internet, ya nanti jimaknya juga harus lewat internet. Nah caranya gimana kiai? Download. Nah wong-wong iki kadang pitakone nganyelke kok. Kula nate ditangleti tiyang. Bah, terusnya malaikat Israfil niku tugasnya nyebul trompet nggih to, Bah? Ya, aku yang ngono. Terusnya nek trompetnya disebul niku kiamat, donya iki hancur. Ya, aku ngono. Ngono ku sik takon meleh. Lah sakniki pun disebul napa dereng? Ya urung, nek disebul ya kiamat, durung ngono. Ngoten niku sik takon, nganyelke kok. Lah nek ngoten nyebule rak benjing kiamat. Ya. Lah terus sakniki malaikat Israfil niku wah napa, Bah? Lah mboten gadah pendamelan, Cuk. Ya duwe kok mboten nganggur tak jawab, ngresiki trompete aku. Lha kok ora diresiki trompete tayangan pripun? Wayah dikengken nyebul muni seprapat, mosok kiamat mung seprapat. Gara-gara trompete tayangan. Ya mergo ngeyel mesisan kula jelaske. Pancene malaikat Israfil sakniki sik durung nyebul trompet, durung disebul trompete ning wis dimut aku yo ngono. Wis dimut. Mula ndonga ae muga-muga Israfil ora watuk. Lagi Israfil watuk ngok ngene. Jawa Tengah ngulon kukut ngetan aman. Lah trompete madhep ngulon kok. Lah terus lho. Kudu iso ngemong ngetutke masyarakate. Mula niki lak wonten cerita nika. Ana wong wedok duwe bojo wong lanang. Maksud kula ngeten. Sing wedok niki agamane Islam, ning sing lanang mboten Islam. Wes. Lah sing wedok niki wong pancen uripe ten ngene lingkungane wong Islam. Kula baleni meleh nggih, saya lanjutkan setelah yang lewat berikut ini. Diteruskan mboten niki? Ini suami istri ini hidup di lingkungan masyarakat Islam. Jadi istrinya Islam tapi suaminya enggak Islam. Ngeten. Sing wadon niki nggih nderek kegiatan-kegiatan ibu-ibu. Nggih nderek yasinan, tahlilan, nderek pengajian ngoten. Nderek pengajian yasinan ten ngene kiyaine. Nah, setunggale dinten suaminya meninggal, agamane mboten Islam. Iki sing bojone iki, sing istri niki moroten kiyaine. Mbah Yai, bojo kula pecah Mbah Yai, kula nyuwun tulung diupakara, kula nyuwun tulung panjenengan.
bojo kula niku jenazahe disolatin jenengan Mbah Yai nggih. Ya bingung kiyaine. Lah wong iki mayit ora Islam kok dikongkon nyolati. Mbah Yaine mendel mawon. Pripun Mbah Yai kersa nggih nyolati jenazahe bojo kula? Meneng wae kiyaine. Lah akhire sing estri niki rak yo perasaan to. Berarti Mbah Yai iki ora gelem nggih pun Mbah Yai lek jenengan mboten purun nyolati jenazahe bojo kula pun kula mboten nderek ngaji melih wis ora Islam-islaman ra patheken. Nah, kiai ini mikir terusan, wah iki bahaya iki kudu nyelametke akidah iki. Lho kok lek nganti murtad piye? Akhirnya spontan kiai ini terus ngendikan, ya wis ya wis ya wis. Purun Mbah Yai nggih jenengan kersa nggih? Ya, ayo, ya, ayo. Ya nggih Mbah Yai alhamdulillah. Wangsul niki kula rantos ten griya Mbah Yai. Wangsul sing estri. Nah, Mbah Yai ini politik. Pakai strategi. Mbah Yai wis ngertos kok niki jenazah ora Islam kok dikon nyolati mboten angsal. Akhirnya Mbah Yai ini wis ora niat nyolati, wis menggaya wae. Dadi ora wudu ora apa, budal niku karo tetot tetot. Wis ngentat-ngentut ya ora wudu ora apa, wong ora niat nyolati kok. Ya ora niat nyolati kok. Bareng tekan omahe niku akhire nah ngene. Mbah Yai ini ngadekno ngarepe mayit. Dadi mayite niku diseleh mburine. Terus Mbah Yai ini Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar terus gobek-gobek. Lho maca takbir karo ngangkat tangan apa salahe wong ora niat salat. Ora niat nyolati kok. Lho apa salahe maca takbir ping 4 karo ngangkat tangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gobek-gobek. Mayite ora deleh ngarepe, deleh mburine. Lah sing estri rak yo ngerti to. Gek rampung nyolati Mbah Yai ini diprotes. Mbah Yai nuwun sewu. Lah mestine nyolati mayit niku rak mayite ten ngajenge. Lah niki mayite bojo kula kok jenengan salap ten burine jenengan to Mbah Yai. Mbah Yainya bijaksana. Apa jawab beliau? Ngene ya, Nduk. Mayit sing disolati nang ngarepe kuwi mayit sing agamane Islam. Ndekne wis ngerti dalane swarga. Dadi iso budal dhewe. Mula deleh nang ngarep. Lah mergo bojomu ora Islam, tak deleh mburiku wong bojomu ora ngerti dalane swarga, aku kok ngarep mergo aku dadi penunjuk jalan kanggo bojomu. Cobi. Lho, kiai kudu duwe kebijaksanaan model ngene iki. Lah kok umpama kiyaine ngomong, "Mah, bojomu ora Islam kok disolati, ora entuk." Ya wis, ora Islam-islaman ra patheken. Paham mboten? Loh, pengurus sing ngomong masyarakat kudu iso ngono. Pengumuman pengurus sing nembe dilantik, pundi to pengurus sing dilantik? Lah ngono, kedah saged ngomong masyarakat. Ngoten. Wis muga-muga paham. Terus loh. Nomor iya. Nomor kalih, dengerin dong sayang. Nomor kalih. Aku emang sayang kok sama kamu. Lah kalau aku nggak sayang kamu ya nggak mungkin aku jauh-jauh datang ke sini. Tahu lah, ini walaupun tempatnya sangat nyelempet. Ini kan tempat sangat nyelempet, tapi saya nggak nyangka ternyata jamaahnya masya Allah sampai sana bludak tepuk tangan untuk catur luar biasa keren. Ya jujur sih sempat pesimis saya, kan saya ngaji daerah sini udah sering dan saya ceramah udah mulai tahun 2005 2006 wong lawas kula niki udah 20 tahun lebih. Ya tak pikir warga sini udah bosen sama saya. Alah wis waleh, wis melenger. Makanya saya pesimis, alah paling jamaah ora akeh. Dan sekarang kan banyak bermunculan penceramah-penceramah baru. Jujur sih, aku sempat khawatir kamu berpaling ke lain hati. Nggak nyangka ternyata kamu masih tetap setia sama aku. Makasih. Udah aku kalau ngeliat gini tuh makin sayang sama kamu. I love you semuanya. I love you semuanya. Sing tuwek ra usah. Aku ngajak sing nom malah sing tuwek ndisiki. Pun saniki sing nomor kalih tiroke. Rijaluddin bareng.
spiritual leader bareng. Kok isinya serwal melungker gitu apa? Mempunyai kekuatan spiritual. Jadi kudu duwe pemimpin masyarakat itu harus punya. Carane man zayyana zawahirahu keliru sampean. Iya bener. Man zayyana zawahirahu bil mujahadah hassanallahu sarairahu bil musyahadah. Sapa wonge sing gelem nemen-nemeni le mujahadah, batine wong kuwi bakal dibagusi Allah, duweni ma'rifah. Lho iki penting, mempunyai daya spirit. Paham po ora to iki? Dadi mboten namung mengandalkan keilmuan luar saja, kedah gadah apa yang disebut dengan al-hikmah wal barokah. Ya kudu wani riyadhah. Ki Ageng Giring niku sukses berjuang Islam ten kene daerah mriki. Niku diantarane nggih melalui jalur riyadhah. Tantangane nggih gedhe. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken, penting riyadhah niku. Mula wong niku donga sing diwaca padha ning mandine beda. Kenapa? Ya karena hati orang yang membaca doa itu yang berbeda. Pun padha karo ngeten no, padha karo ngeten. Jenengan kersane ngertos kekuatan spiritual. Kersane ngertos kekuatan spirit, kalau dalam bahasa sekarang disebut tendensi. Understand? Lah ngono wis ora ngerti pokoknya yes ngono aku wis lega. Ngene lho Bu. Bumbu yang dimasak itu bisa sama, tapi rasanya masakan bisa jadi berbeda. Bumbunya boleh sama, tapi beda orang yang masak, rasa masakannya itu jadi berbeda. Betul? Saniki nyambel mawon lho nyambel. Bumbune padha, racikane padha, takernya padha. Ana lombok, ana brambang, ana tomat, ana uyah, ana terasi, ana penyedap. Ukurane padha. Resepnya sama, takarannya sama, tapi beda tangan sing ngulek, rasane sambel jadi berbeda. Baleni paham pora wong-wong ini iki. Bahan-bahannya niku lho sami, lombok, brambang, tomat, uyah, terasi, penyedap. Ning beda wong sing nyambel, beda sing ngulek, begitu dadi sambel, rasane sambel bisa berbeda kok. Mergo apa? Siji nguleke ikhlas, siji le ngulek karo grundel. Iki sambele luweh nikmat nek nguleke kanthi lho kok ya do ngerti sampean. Wong masak sak masak niku nek ikhlas, ya Allah. Mbok sing digoreng niku meng tempe niku lho. Ning ikhlas goreng tempe karo sallallahu ala Muhammad. Lho gosong walik sallallahu wasallam. Masya Allah Bu, niku nyamleng Bu. Bener, dikekno maratuwa, pintere mantuku. Dikekno bojo, I love you istriku. Dikekno anak, enak Bu, kurangen aku. Mergo leh mau masak ikhlas. Beda karo goreng tempe kok ngene. Wong lanang ming turu tok ngene, kok melek-melek badok. Wong wedok ming diajar kaya ngene terus ngerane. Masak karo grundel wonten mboten sing ngoten niku. Enten aku ngerti kok. Saiki wonge lungguhe sikile selonjor. Langsung ditekuk sikile.
nyambel kok karo grundel ae. Kayak duit ora tau akeh ngene iki nek aku masak ora enak nesu-nesu wong lanang kaya telek, wong lanang model apa? Aku seprono sprene dadi bojo wis ngalah kurang piye, aku kurang piye. Rumangsane duit lek kecer wong wedok ingkang kanggo bubutak ngene iki apa-apa ya wong wedok kabeh, anak nakal ya wong wedok rewel apa-apa wong wedok wong lanang kok njaluk karepe dhewe. Nek aku duwe pendapat ngono ki ora tau digawe, tapi nek pendapat dhek aku kudu manut aku aja saking angel sabar betah-betahke. Ya kuwi wonge sing keplok-keplok kuwi wonge. Ya Allah, makanya bu, doa yang dibaca sama tapi mandine donga beda. Podo-podo Fatihah iku lek sing maca Mbah Yai mandi iso dadi wasilah sakit niku dadi sehat. Tapi lek sing maca kuwi lambemu mbok nganti mumprat idumu kan. Ora trimo idu cilik idu gede kan. Blas. Apa yang membedakan? Kekuatan hati yang berbeda. Ngono lho, Bu. Mulane wong biyen iki kadang dongane iku sepele ning mandi. Lah sampean nangen-nangen to. Menambani lara udun kok nganggo upil lirung. Ya waras sih. Udun iki lho mentek-mentek ngono. Ming disuwuk nganggo upil. Dongane ya kidul kono ana Semar gawe pundung, upilku irung ora sida dadi udun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cutekke upil irung diusapno. Waras sih. Lho, aku tahu praktek ngono ku. Udun sing cilik niku udun semat namine. Wih, teng-teng awak adem panas kae. Gek sesuk ngaji awak udunen ya Allah adem panas. Aku eling sore-sore enek donga mandi kae. Kula waca Bismillahirrahmanirrahim. Kidul kono ana Semar gawe pundung, upil ki irung ora sida dadi udun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis kula cuthekke upil irung gek kula pas beler dadi entuk akeh. Wis tau sepu-sepuke lho. Saestu Bu sore tak waca ki isuk udune langsung manak telu. Lho padahal dongane padha. Lagi nambani lara untu ki dongane ngguyokke wong kok. Untu abuh ini mentek-mentek iki le. Gek wonge kene tak suwuk kene. Wis godhong pari godhong waluh. Ora mari tambah abuh. Sebulke waras kok. Jal sampean sing maca ya malah dicakar ambek wonge sampean. Niki kekuatan kene lho Bu. Bapak sepurane sampean jeh kemutan mboten. Kanjeng Nabi hijrah kae. Hijrah dioyak rampok jenenge Surakoh. Surakoh bawa senjata lengkap dengan pasukan berkuda. Kanjeng Nabi nuju piyambekan. Ayo cobi. Dicegat pedang Surakoh dihunus. Sret. Ya menghunus pedang kok mosok kok crit ngono. Ira pedange bojomu kuwi. Set. Todongke ning iki lehernya Rasulullah. Jare Surakoh sambil pedangnya ini ditempelkan ke lehernya Rasulullah. Ya Muhammad man a'anak. Hei Muhammad, kalau sudah seperti ini, siapa yang akan menolongmu? Kanjeng Nabi namung jawab dengan satu lafaz. Sampeyan tirokke. Napa jawabe Kanjeng Nabi? Allah bareng. Allah. Meleh. Allah. Sepisan meleh. Pedange Surakoh langsung jatuh. Surakoh pingsan. Hampir setengah jam enggak sadarkan diri. Mendengar Allah yang keluar dari lesane Kanjeng Nabi. Ayo cobi ana bapak-bapak catur kene pas ning pasar kae. Ditodong wong nganggo lading pisau ning wetenge ngene. Ayo. Sapa sing nulungi awakmu? Jawaban Allah. Brus tambah jero mancepe. Allahnya sama tapi kekuatannya berbeda karena hati orang yang membaca itu yang tidak sama. Kayak Mbah Yai Mutamakin Hajen Waliullah.
Niku nggih pejuang niku pas perang musuh Londo. Jadi izin Pak Kapolsek, izin Pak Babinsa. Kayak pejuang-pejuang sing melawan penjajahan kayak nggih kathah para kiai, para ulama kayak. Tapi memang beliau-beliau niku ikhlas, ndak pengen namanya tercatat, ndak pengen disebut-sebut jasanya, ndak pancene ikhlas. Tapi banyak banget itu para ulama. Gitu loh. Lah pendiri TNI dan Polri Jenderal Sudirman itu ulama, guru madrasah diniyah, kepala pondok pesantren. Makanya sampean lek napak tilas perjuangan gerilyane Jenderal Sudirman, subhanallah, di setiap tempat rehat peristirahatan itu ditemukan ada semacam wadah gerabah dari tanah, tempat air untuk wudhu, bahasa Inggrisnya the padasan, untuk wudhu beliau. Kenapa? Karena Jenderal Sudirman itu daimul wudhu, nggak pernah batal, nggak pernah batal. Pokoknya begitu batal wudhu, begitu batal wudhu, begitu batal wudhu, langgeng wudhu. Dan beliau selalu sholat di awal waktu dan berjamaah, sekalipun dalam peperangan. Masya Allah. Mbah Yai Mutamakin Hajan kayak pas dikepung karo Belanda, meh ditangkep kuwi, wis kebojok nunggone papringan, udah nggak ada jalan, wis pagar betis iki. Belanda iki pagar betis pun, gari nangkep plek kecekel wis. Beliau membaca ayat yang itu juga dibaca Rasulullah ketika keluar hijrah meninggalkan Mekah menuju Madinah, dikepung algojo kafir Quraisy. Akhirnya semua algojo kafir Quraisy tertidur. Apa ayat yang dibaca? Waja'alna min baini aidihim saddaw wa min khalfihim saddaw fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Niki londo-londo iki lho. Sing wis ngepung mung gari nyekel tok lep hilang. Mbah Yai Mutamakin hilang, dadi londo wis gak iso nangkep wong ilang, apa sing arep ditangkep. Sama ketika Rasulullah berangkat hijrah kae, algojo kafir Quraisy diwacakne kuwi, Kanjeng Nabi tindak biasa mboten enten sing ningali. Masya Allah. Nah niku tak ijazahke nggone santri-santri kuwi. Kene ana pemeriksaan apa-apa kuwi ben aman nggih slamet, wacake ayat kuwi. Lho nggih to, ora ketok kae sing mriksa. Layu besirun. Ora bakal ningali, ora bakal ketok, aman kowe nek diperiksa. Nggih enten santri numpak sepeda motor ning jalan raya ora nganggo helm. Ana operasi, polisi pas razia. Wong kathah sing ketangkep kae. Wong ki ambake mboten ngangge helm, tapi tenang rumangsa duwe donga ampuh kok. Diwaca waja'alna min baini aidihim saddaw wa min khalfihim saddaw fa'ushaynahum fahum la yubsirun. Tenang dekne, bareng wis celak kalian sing operasi niku, nyantai dekne prit ketilang. Lho waja'alnane padha, ning mandine kok beda. Aku lho diprotes, "Bah, nah ayat yang pun kula waca kula kok panggah ketilang, tetep ketok." Niku rak salah satu ayat dalam surat napa? Surat Yasin. Kula diprotes, kula sik ketilang kok bah. Akhire kula omongi, lah awakmu mung maca sak ayat, polisi sing nilang kuwi apal Yasin. Yo kalah kowe wong kowe apal macamu mung sak ayat. Nah polisi sing nilang kuwi apal Yasin, ora mandi dongamu. Lek kiai mbiyen sampean kok nesu-nesu ning kula niku maksude pripun to, Bu? Nggih, ngapunten nggih. Ngapunten, kiai mbiyen niku leh mulang ngaji niku lah kalah nek dibanding karo dosen-dosen sakniki sing S1, S2, S3 nganti S17 kae. Wih, kae leh nerangke ke jan jluntrung penak banget. Kiai biyen niku kadang-kadang ora cetoh le mulang. Kek kiai ini pun sepuh ngagem kaca net apa kaca tinggal. Alas kacamata ngono ae kok angel men kaca tinggal. Kek pun mboten pati awas kae, kitape lawas
tulisane blobor kayak karo pendelik-pendelik ngene. Santrine ten ngajenge niku do ngesai do maknani. Kayak kiyaine mecicil-mecicil kae. Wal jamalu utawi untu. Unta lho diwaca untu. Jare santrine Mbah Yai niku maknane untu Mbah Yai. Lah iya kuwi kok unta niku Mbah Yai maknane kok diwaos untu pripun to Mbah Yai? Lah iya aku wis ngerti kuwi unta sing duwe untu. Mula basa Arabe jamal nek ora duwe untu kuwi nakoh. Ngono ya Le. Wal jaradu lan lawang. Walang niku Mbah Yai. Lah iya walange mlebu saka lawang. Wal hayatulan alu ula Mbah Yai. Ya iya ula kuwi gedene sak alu. Yen cilik kuwi cacing ya Le ya. Kiai kan aja sampai kalah. Lho tapi najan ngono santri-santri sing diulang kaya dadi wong kabeh. Ora ana sing dadi cempe, ora ana sing dadi pedet. Ki ngulane kadang ki ora cetha ngono kuwi. Ya Allah, niki daya kekuatan yang luar biasa. Halo. Ya Allah, muga-muga paham. Mula Kiai mbiyen niku ceramah ku ya ora penak. Dikongkon ceramah oh pinter saiki ceramah Masya Allah. Saiki pandai berorasi, pandai berargumentasi, pandai berdiplomasi. Penak-penak ngono saiki, tapi enggak begitu membekas. Niki biyen ceramah kadang ngadeg ya ora nganti 5 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek-derek supados diwelasi Gusti Allah. Nek dalu monggo tahajud nggih. Pun cekap semanten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudhun mulih. Tetapi wong-wong lak do ngerti diutus apa karo Mbah Yai? Tahajud. Mbah Yai dawuh apa? Tahajud. Gek Mbah Yai sing ngendikan ngoten niku, sing ngajak-ajak tahajud ngoten niku istiqomah le nindakake tahajud. Tiap malam enggak pernah absen tahajudnya. Mula yo ampuh nasihate. Saiki kalau ingin diangkat derajatnya mulia dunia akhirat istiqomahkan tahajud wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Sing ceramah dhewe ora tau tahajud wonten napa mboten? Wonge teko manggone nang ngisor apa nang panggung? Wonge nganggo celana apa sarung? Wis aku wis ngerti wonge. Lah ngono kok nasihate dikon ampuh ki lho piye? Sesuk Mbah Yaine pidato meneh undangan ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek-derek supados uripe berkah lek enjing nggo salat duha nggih. Pun cekap semanten akhirul kalam. Kiai ini arep salami ana jamaah sing nun sewu Mbah Yai tahajude dereng saged nglampahi ampun ditambah riyen. Oh ngono. Ya wis duhane ora sida ya. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho, ana ceramah kok ora sida. Lho, tapi kiai sing ngajak-ajak salat duha kuwi rutin salat duhane mboten nate telat. Nah saniki ra mboten. Ayo sing rukun. Nek ora rukun ora bakal untuk rahmati Allah. Najan ibadahmu apik kaya apa yen ora rukun awakmu bakal dilaknati Allah. Lah sing ngajak-ajak dhewe gara-gara masalah sithik ngono wae ora rukun. Wonten apa mboten? Gara-gara beda pilihan ora rukun. Wonten apa mboten? Wonge teko manggon ngisor apa nang panggung? Wonge wedok apa lanang? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan panjang apa pendek? Pecine warna putih apa ireng? Sing endi to wonge? Sik engko tak goleke wonge. Lho kok ya wonge kok ya bodho wong-wonge ya pinter. Ora kok bodho ngerti janjane. Ajak-ajak rukun ning dheweke dhewe ora rukun. Ngono kuwi. Wonten mboten?
Wedok apa lanang? Manggon ngisor apa panggung? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine warna putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Ora ono sing ngadeg, aku tok kok. Berarti maksudnya aku. Matur suwun. Ngono kok pengen mandi. Saiki modele ngono. Ayo urunan, sing ngobrak-obrak dhewe ming narik tok ra melu. Urun wonten apa mboten? Aku ngerti wonge saiki klambine putih nganggo kalung keplek panitia. Pinter narik ra melok urun. La astagfirullahaladzim. Iya maksudnya ini aku sak jam setengah iki mean. Ya ora anyar ya lumayan apik timbang wekmu kuwi. Nganyelke kae kok ya. Mula biyen niku nggih biyen ana wong nakal kae dinasehati kiai ora suwe langsung do sadar ana bocah 20 nakal dinasehati ora suwe 5 menit wae lho ki sesuk sing 19 do insaf do waras sing nakal garis 1 kuwi sing 19 sowan Mbah Yaine matur suwun Mbah Yai bala kula kalih dosa nakal sedaya sakniki sing 19 sampun sadar mantun dinasehati Mbah Yai matur suwun tesih setunggal Mbah Yai sing nakal ngendikane Yai ora apa-apa kuwi bene sing siji kuwi nggo obong-obongane neraka kuwi. Ke neraka ya butuh obong-obongan kok ya. Lah kuwi sing bengok kuwi mau. Kuwi calone nggo obong-obongan kuwi. Ya kudu ana kok ya ngono. Bocah 20 nakal dinasihati kiai 5 menit sing 19 waras. Saiki ana bocah 20 nakal dinasihati Anwar Zahid 2 jam. Sesuk sing nakal dadi 21. Ketambahan sing nasihati. Ya Allah ya Karim. Mula ngapunten sangat kenapa sukses dakwah dari para kiai dulu bukan hanya mengandalkan mau'izah hasanah tapi mengedepankan uswatun hasanah. Jadi keteladanan prima, contoh konkret. Ngono. Maringi contoh mula mandi. Nah, saiki akeh wong pinter pidato tapi ra pinter dadi contoh. Guyumu kok ra penak ngono modele. Bu, orang tua dulu kalau ke anak tuh nasihatnya ya ampuh-ampuh. Anak biyen ku ya manut-manut karo wong tua. Karena orang tua dulu itu memberikan tuntunan kepada anak. Kalau orang tua sekarang kan terlalu banyak tuntutan tapi nggak ada tuntunan, betul? Wah, anak dituntut, kamu harus pinter, kamu ngajinya harus rajin, kamu harus berbakti kepada orang tua, kamu harus membanggakan orang tua, kamu harus bisa menjaga nama baik orang tua. Dituntut wae, ning ora diparingi tuntunan, malah puret anakmu. Anak dulu kenapa setiap habis maghrib rajin-rajin ngaji? Ya karena bapak ibu zaman dulu ngaji. Ibu buka Quran kayak karo A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Ibu bapak eno sandinge lungguh kursi karo nyekeli tasbih. Wiridan kayak wer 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 wer. Sulastri wer wer wer. Sumiati wer wer sulika wer wer ngono. Anak yo ngaji. Sakniki ora kok anak ibune nesu-nesu bar magrib. Bar magrib ngono ngaji, bar magrib ngono ngaji. Ayo ngaji, awas kapan orang ngaji. Ibuke tiktokan. Wonten apa mboten? Ana catur RT 4 omahe.
Madhep ngidul omahe wonge. Ya Allah, lah ngono kok pengen mandi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha wis to, ra entuk piye maksude? Wis saiki sing terakhir. Lho, gek acara ngene iki yo ngelingke. Kula sampean ku lawase nggalo ya badhe nyusul mriko. Niki diantara hikmahe kan yo ngelingke to. Faksiru dzikra hadzimil ladzat. Perbanyaklah kalian ingat-ingat perkara yang bisa memutus macam-macam kelezatan, macam-macam keenaan. Wong niku yen gelem kathah eling mati insyaallah dadi wong apik. Arep nakal ora sida, arep maksiat ora sida mergo eling mati. Nganti nakal diteruske kae rata-rata ya mergo ra eling mati. Nyapa kok hobi mendem, hobi mabuk, hobi kan. Ora eling mati, coba arep mendem kok eling mati. Kayak wis nggo botol minuman keras wis dibuka, tutupe dicukit kae. Ciu ngono. Mulane diarani ciu kan nek dicukit kan ciu ngono kuwi. Kowe arep ngombe kae, arep glogok kae, aku iki engko pas nang mati iki mendah. Piye iki engko? Banteng kok. Moh. Engko aku pas mati. Ndane eleke gak sida. Nek ra eling mati ya terus kae kuwi kok. Ngopo wong kok nganti do nyolong barang kae? Ra eling mati. Coba nek eling mati ra bukan. Ngopo wong kok do zina? Ora eling mati. Coba nek eling mati ora bakal zina. Ha sing wedok wis njebablah matang-matang lumah-lumah kae. Sing lanang menggari celingkrik metingkring. Terus eling, aku engko pas metingkring nang mati. Sesuk viral no medsos kayak seorang warga desa catur mati metingkring. Ora sida, gek kula sampean ki ora ngerti to sok mati ki pas nglakoni apa. Padahal kematian itu tanpa permisi. Tidak ada seorang pun yang tahu kapan kematiannya, padahal mati itu pasti. Betul? Betul? Dan syarat mati itu nggak harus sakit dulu kok. Makanya yang sekarang masih sehat-sehat, jangan pernah merasa jauh dari kematian. Syarat mati nggak harus sakit. Wonten mboten tiyang sing ketoke seger sehat tiba-tiba mati mendadak? Wonten mboten? Nah, iki sing ket mang orang gatekke ceramahku iki ketoke arep mati mendadak. Bu, coba kula tanglet dijawab. Wong sing sehat karo sing sakit-sakitan matine riyen pundi, Bu? Kadang sing sakit-sakitan kae rak mati-mati. Sing sehat tiba-tiba mati. Jawab tuh sayang, wong nom karo sing sepuh matine riyen pundi? Temriki nate wonten mboten putu mati ndisiki simbahe? Lah nggih. Jawab tuh sayang, sing wis rabi karo sing isih jomblo matine dhisik endi? Mbah ora semangat kok bantri to lan jawab. Wong melarat karo wong sugih matine dhisik pundi? Nah, yang ngono kuwi jawabane wong melarat yang ngono kuwi. Ini jawabane wong dendam kuwi. Khusus ibu-ibu, bapak-bapak mendel. Bu, wong wedok kalih wong lanang matine dhisik pundi, Bu? Lho, Pak, sampean disengkake, Pak. Kok kaya dan tidak ditentukan oleh takut dan berani. Jangan dikira yang berani mati dulu, yang takut matinya keri. Mboten. Kadang sing kendel ora mati-mati, sing wedi mati dhisik. Ana ibu-ibu leh ngendikani putrane, "Nak aja dadi tentara, Nak. Ibu wedi, kowe engko nek dadi tentara maju perang kowe mati dhisik, Nak." Lho sing dadi tentara ke perang bolak-balik ya ora mati. Nah, sing ning omah ki lho, ning sawah kaya mati sambar bledek. Nah, aja dadi pilot, Nak. Ibu wedi, Nak. Kowe engko lek maburke pesawate tiba ceblok kowe mati, Nak. Sing dadi pilot sampai sepuh umure nggih kathah. Lah sing ning omah ning amben kelon karo bojone mati kok kedengkek.
Ya Allah. Dan kemungkinan wong mati ki mung loro. Yen ora pas nglakoni apik ya pas nglakoni elek. Ana wong mati pas nglakoni apik ya kuwi arane apik pungkasane husnul khotimah. Ana wong mati ki pas nglakoni elek ya kuwi disebut elek pungkasane suul khotimah. Dan kita nggak tahu nanti kita matinya itu pas apa. Tidak ada seorang pun yang bisa menjamin kalau dirinya nanti matine mati apik. Ora ana wong sing iso njamin lek matine nggawa iman, matine husnul khotimah. Meskipun ustadz, meskipun kiai. Sampeyan pikir nek wis disebut ustadz kiai terus mesti apik, matine apik, dijamin swarga. Sapa ngomong pret-pret mau? Ya ora usah pret ya wis ngono ki wis cukup kok ya ditambahi pret barang. Saya tak baleni melih. Sampeyan pikir yen wis disebut ustadz kiai terus mesti apik, matine mesti apik, dijamin swarga ngono. Lah wong kiai ki ya wong kok ya ana apike ya ana banter to, ana apike ana. Lho sing ceramah iki ya wong ya ana apike ya ana. Malah umpama dihitung tenanan jujur-jujuran sing ceramah ki apike karo eleke luwih akeh. Matur suwun, matur suwun. Monggo sampeyan ae sing ceramah aku tak mulih ae. Wong elek apa camat aku. Lho pancen nggih jujur kula niki kok umpama kok pengen mlebu swarga jagake amal kula, sadar kula enggak ada harapan. Kula ngertos kok sepira amal kula. Kula ngertos sing paling ngertos nggih kula wong sing nglakoni kula. Lho kok umpama kula pengen mlebu swarga njagake amal kula, ndak ada harapan. Jujur kula, estu saya tahu ibadah saya. Kula ngertos kok sakpira salat kula, sakpira zikir kula, sakpira sedekah kula, sakpira kula oleh nulung wong. Kula ngertos. Kula nggih ngertos ukurane dosa kula. Sinten tiyang sing kula salahi, kula zalimi, kula nate nakal napa, ngertos kula. Mulane kula sadar umpama jagane ibadah ora ana harapan mlebu swarga kula, jagane amal kula ora ana harapan kula mlebu swarga. Estu niku kula nggih. Apa maneh dapuramu. Dadi yo anyel aku kok yo. Lah yo padha wae ngono lho Bu maksude. Padha wae, jangan pernah merasa diri kita baik. Lho nek gak entuk rahmat kawelasane Gusti Allah wis pun mbuh kaya apa kula jenengan. Lah supaya entuk rahmate Allah niku ya kudu dadi wong sing apik, manut perintahe Gusti Allah. Ngono Bu. Ora ngerti kok. Mulane urip niku dikongkon ngulinake apik supaya sok matine mati apik. Niku nek tuntunane Kanjeng Nabi ngoten, ya mutun nasu ala ma'asyu wa yub'atsuna ala ma matu. Wong kuwi matine sok gumantung kulinane nalika urip. Yen uripe kulino apik ya matine mati apik, yen uripe kulino elek matine ya mati. Pancen wong iki gari kulinane. Asline ora ana angel gampang ya ora ana. Sing ana iki kulino karo ora kulino. Angel kaya apa yen kulino gampang. Gampang kaya apa yen ora kulino angel. Ayo to sayang jawab. Angel gampang iki janjane ora ana. Sing ana kuwi kulino karo ora kulino. Angel kaya ngapa yen kulino ya dadi gampang. Gampang kaya apa yen ora kulino ya dadi asli kuwi. Asli. Wong ini gari kulinane kok. Apik niku angel. Ana wong kok iso apik mergo kulino. Elek niku angel. Ana wong kok nganti elek ya mergo kulino. Dadi ora ana elek ndadak ya ora ana. Mendadak jelek ora ana. Wong iki kulinane ngimami salat jamaah 5 waktu saben dina kok moro-moro mendadak mendem suwengi ora bakal. Sing mendem-mendem kuwi mesti kulino. Halo? Ana wong gaweane nakal kayak acup ambek gliyeng-gliyeng terus mara tahajud suwengi utuh ora bakal ngono kuwi. Semuanya melalui tahapan kulino. Paham apa ora ngene iki? Nek ra kulino ki ra iso kok. Bu.
Bu, ngomeli bojo niku apik napa elek? Elek. Ngomeli bojo niku angel apa gampang, Bu? Aku lino. Kene ra aku lino ora iso, arep ngomeli malah nangis kok. Titenono mulih, awas titenono mulih. Wis diancam tenan kae. Pokok engko mulih tak omeli tenan, awas kapan mulih tak kerawus tenan kok. Kapan mulih tekan ngomah awas titenono tak kerawus tenan. Bareng si lanang teko degedeg semulai. Lagi sing lanang, "Assalamualaikum" ngono. Niki arep ngomel iki iso kaya kelu ngono modele kaya bisu ngono. Mergo ra kulino, tambah nangis. Tapi nek kulino ya lancar. Ora mblundeti babar pisan. Ya ora kentekan kamus, lancar. Ana sing kulino ngomeli bojo saiki wonge lungguhe metungkruk. Mulane kula yakin sing rawuhno kene iki wong-wong sing do kulino ngaji. Buktine kersa ngrantos ngantos rampung sampai donga. Ki sing ra kulino ya mau tekan kene ning mulih wonge wisan. Lho, aku simpangan kok karo wonge mau, karo nggawa balon ngene lho, utuk-utuk karo ngindit anake ngene. Wong iki aku urung teko, aku lagi teko kok wis mulih. Ketara ra kulino ngaji kuwi. Ki nek kulino ki ya ngene iki ngenteni sampai rampung. Ya ngene-ngene iki calon-calon penduduk swarga. Nggih. Nembe calon. Insyaallah calon dadi. Wong Kanjeng Nabi leh dawuh man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge sing ngambah dalan budal ngaji wong kuwi digampangke dalane tumuju swarga. Berarti kan semakin rajin ngaji semakin gampang dalane tumuju swarga. Wong sing sregep ngajine kuwi digampangke dalane tumuju swarga. Ya sampean-sampean niki. Kene orang kulino ngaji ora betah lho, sampean kok lungguh nglimpruk kaya ngene iki gek sesek-sesekan mambu kelek kecut, mambu entut celengut-celengut. Lho wong niku nek wis kulino salat dalu, setiap bangun mesti salat. Mboten usah ngangge digugah, mboten usah pasang alarm. Wong biasane jam 2:30 tangi, angger 2:30 ya otomatis tangi. Lah nek ora kulino, mbok pasang alarm mumet nganti 10 ae. Ya melek alarme munyi, pateni siji tek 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 tek. Ngono. Mbok paham mbok ora ngene iki diomongi. Paham nggih? Wong niku nek kulino zikir kaget sak kaget metu zikire. Mulane ahing alhamdulillah. Hatinya penuh zikir. Nek ra kulino ora iso. Wah iki mung didawake tok. Ahing. Ya ora metu zikire wong ra kulino. Ono malah wahinge kok aneh. Tahu. Bakso. Aku berarti isine ati ya departemen perbadokan wis kuwi. Iki otomatis kok. Wong kulino zikir mlaku kesandung jedet innalillah astagfirullah ya Allah. Nek ora kulino kesandung jedet sing metu kebun binatang. Kewan sikil papat diunekke kabeh. Halo? Wong nek kulino zikir kae, nuju sakit kae ya zikir sing diwaca. Pas sakit kemulan kaleng gerugo. Ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Subhanallah. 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 Allah. Lah nek ora kulino kae yang ngruguh ning ora metu zikire. Kaya wedhus kuyuan ngono. Ora kulino. Nek kulino zikir kae rungokno to yang. Kayak mangan ya nyekeli sendok iki lho, sendoke tiba klunting ngene. Ya Allah. Lah kak lunyu to sendoke ya Allah. Wong kulino zikir duwe pemean jemuran pakaian kae wis meh garing lali urung dintas. Tiba-tiba udan terus grutuk. Ya Allah. Lah kok lali ora tak entas iki mang pemeanku rak ya tenge. Ya Allah. Mergo kulinane ya Allah. Kaget sak kaget ya zikir. Lawas ora ketemu koncone terus petukane gabruk-gabrukan kae. Ya Allah, Mbak, sampean ki saiki lemune ngene iki, Mbak. Ya Allah.
Iki sok wayah mati, nyawa dijabut, roh dijabut kayak kaget, sret. Allah. Tek. Lah nek ngono tenan, apa janji Allah? Ana jali suman dzakaroni. Aku selalu ndampingi orang yang berzikir menyebut namaku. Langsung disambut karo Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridho dan diridhoi. Masuklah kamu ke jamaah hamba-hambaku dan silahkan masuk ke dalam surgaku. Alhamdulillah. Loh Bapak, dilebokke swarga Pak. Ora kok mlebu-mlebu dhewe, dilebokke. Penak ndi to Pak janjane mlebu dhewe karo dilebokke kuwi Pak? Ini penak dilebokke. Dilebokke kuwi terhormat, nek mlebu dhewe iki ora terhormat. Kok piye to ki? Dilebokke karo mlebu dhewe iki lho penak ndi? Penak dilebokke. Kowe pikiranmu ora usah aneh-aneh. Dilebokke iki terhormat. Misale ana acara ngene iki, wong teko kok dilebokke, berarti wong terhormat, mesti dikawal. Kawal terus digolekne nggon lungguh sing kepenak. Mergo dilebokke. Lah nek mlebu dhewe ya kluyur ndongsong-ndongsong ngono kuwi, ndoprok-ndoprok ngono. Kuwi sing mlebu dhewe ngono kuwi gambarane. Mula penak dilebokke. Ngono lho, wong dilebokke iki urung mlebu wae wis dibukake kok. Lah nek mlebu dhewe iki ora dibukake meksa-meksa. Lho, aku mrene iki dilebokke, mula aku urung mlebu wis bukake karo panitia iki. Lah sing mlebu dhewe meksa-meksa. Ngono lho. Tamu ning omahe wong kae. Nek dilebokke iki mesti wong apik kae. Monggo urung mlebu wis dibukake. Nggih mboten? Mbah ra direken kok. Penak dilebokke wong, dilebokke iki sing dileboni ya seneng. Astagfirullahaladzim. Lah nek mlebu dhewe iki sing dileboni urung karuan seneng. Nek tuan rumah tamu kae nek nglebokke monggo seneng kae terus disuguhi sembarang barang. Lah nek mlebu dhewe kluyur-kluyur nyukit cendela, nyukit lawang maling kuwi jenenge. Anyel aku kowe kok ya. Sepurane aja nesu. Wong catur iki sok ning akhirat lamun kok mlebu swarga iki ketoke mlebu-mlebu dhewe. Ora dilebokke mlebu-mlebu dhewe. Sapa ngomong sing penting mlebu? Lha kuwi terus piye rasane sing penting mlebu ki modele piye kok? Astagfirullahaladzim. Mlebu swarga kuwi lho. Lah nek wong ora kulino zikir ya ora iso ngono kuwi. Mangan ya mangan, nyekeli sendok terus sendoke tiba kae klunting ngene. Sendok apa ngene iki? Iso nesu-nesu nggone sendok kok. Kan duwe pemean jemuran kayak wis meh garing lali ora dientasi ana udan grutuk. Udan ora kondo-kondo. Udan sing disalahke. Ki petuk kancane lawas ki Mbak, ki sok wayah mati kaget nyawa dijabut tek. Ngono. Lah nek ngono tenan sapa sing nyambut nek gak mak lampir. Ngono. Ayo dikulen. Engko tak antemi siji-siji tenan kok. Wis 2 jam kok ora entuk wis kurang yo ngundang meneh. Iki lho tahun ngarep ngundang meneh. Ngono. Ya ora ngira sampean modale teko kene kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes. Ya wes tak bagi-bagi sarung cap. Sapa? Sik to sing iso ngelingno tentang kematian. Aku lek nenggone acara hall ngene iki tantangane jamaah biasa selamat sing lagune tentang kematian. Ayo sapa? Sampean. Saya gak apa-apa, ayo. Ngadeg no kono. Ten mriku mawon mboten napa-napa, diaturi mik. Nah, kae berdiri. Ayo.
Jan mantep iki. Ayo. Ngerepek rapopo. Mas operator mic-nya Mas, mic yang wireless Mas. Ayo salam Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama alamat? Nama Tiwi Indahyani. Panggilan? Tiwi. Tiwi. G. Alamat? Gresik. Gresik mana? Jawa Timur. Jawa Timur. Lah kok nganti ketakraan tekan kene? Ngapunten bahasane wong wetanan Pak, ketakraan niku. Eson lak cinta jenengan. Eson asli Gresik. Nggih, Pak. Terus suaminya sini. Nggih. Ngono lho, genah. Ngene iki nek wong kene ngarani Katut Jago. Suaminya desa mana alamat? Jatisari. Jatisari, kecamatan? Sambi. Oh, kecamatan Sambi. Nggih. Udah berapa tahun? 13 tahun. 13 tahun. Putrane pinten? Kalih, Pak. Oh, ya manaan tibake. Putrane kalih, cowok cewek? Cowok cewek, Pak. Cowok cewek. Nggih. Kok seragam ki seragam apa kuwi? Hadroh Khairun Nisa Catur, Bang. Nggih. Iki dadi Hadroh Khairun Nisa Catur. Nggih. Lah sampean ki ora wong catur kok melu hadrohe catur. Kan cinta, Pak. Iki berarti bon-bonan nih. Mboten, Pak. Heeh. Kan desa lain, sampean kan desa luar toh, bukan desa catur toh. Iya, Boleh. tapi ikut grup Hadroh ini Khairun Yeay. Nisa. Keren tepuk tangan untuk Hadroh Khairun Nisa, Masya Allah. Pembinanya siapa namanya? Bapak Teguh. Iki tau makhluk Nah ya iki pembinane, semangat Pak Teguh, top, Masya Allah. Bu, siapa Tiwi? Nggih. Mulai tahun berapa dibentuk Hadroh Khairun Nisa itu? 2 tahun yang lalu berarti tahun 2023. Oh 2 tahun yang lalu. Nggih. Ini niki berarti pas- sekaligus ulang tahun. Nggih, Ulang nyuwun tahun donganipun, kedua. Bang. Masya Allah, met milad ya. Nggih, matur suwun, Moga Bang. tambah syiar, tambah barokah. Amin, Masya amin, Allah, Allahumma ini grup amin. Hadroh yang anggotanya tuwek-tuwek. Sak truk, Mbah. Lho enggak, iki keren loh iki. Anggotanya sak truk lho, Mbah. Keren, asli keren. Nek ngene-ngene iki orang gumun aku, orang gumun. Akeh tunggale. Aku wis biasa sepanggung bareng dengan grup-grup Hadroh besar terkenal, semacam Az-Zahir, semacam Habib Syekh. Nek ngene iki apa grup cilik ini iki apa ngene. Makanya aku dari tadi nggak mau diiringi. Sorry ya, kamu belum level. Ora usah nesu. Ngene iki nek di roasting ngene iki engko kudu semangat aku sok ketemu Abah Hamzah maneh kudu wis enak, kudu wis viral, kudu wis terkenal. Lho ngono. Siap apa? Lah wong tabuhane kaya becak bane gembos ngono. Bu Tiwi itu keren itu, keren. 2 tahun nggih. Nggih, Mbah. Jamaah apa grupe sak monten niku kathahe. Nggih, sak truk niki, Mbah, sak truk. Wong 36. 36 nggih, Lah leres. kuwi nek cara ditanggap wong arep tanggapan apa arep ngerampok kuwi modele. Mboten keren, malah semakin banyak semakin bagus. Ketok kompake, ketok semangate. Seneng kula. Amin, Masya alhamdulillah. Allah. Terus kelompok ibu-ibu nang gelem ngoten niku jan makhluk langka tenan. Loh, umumnya ibu-ibu kan nge-mall, healing, jalan-jalan. Niki sik gelem sik plak dung tek tek dung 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 tek tek dung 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 tek tek top niki. Alirane napa niku alirane? Habsi nggih. Hapsi. Ya wis ora ngerti ditekoki alirane apa ora ngerti. Aliran Sungai Bengawan Solo. Ayo gendang Mbak Tiwi mau nyanyi apa? Ayo. Roma Irama kersa, Mbah. Boleh mau Roma Irama mau siapa boleh monggo ayo. Jarene lagu tentang kematian, Mbah. Bener kematian ayo. Ngelengke ayo. Bismillah. Ayo gendang. Suatu saat pastikan datang
saat-saat paling menakutkan, sang malaikat pencabut nyawa kan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga Hartamu tak akan mampu menebusmu dari kematian. Ayo duet, Bah. Moh. Oh, lagune muswarane ngono ngajak duet aku. Nah, aku iki wis kelase wis dhuwur kok. Ndong. Juga hartamu tak akan mampu. Ngono. Ala nek penyanyi amatiran ngono ke aku ya. Ngono kok ngajak duet. Lah wong grup Hadroh mburi kowe aku moh. Apa mana grup Hadroh lagi 2 tahun ngono. Apa ngono ku. Ayo saiki selawatan, ayo selawatan. Ayo. Ayo, Wi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Langsung ya Habibi apa Anta Syamsun, ayo. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Sampun tepuk tangan wis, tepuk tangan. Niki perlu disupport niki grup Hadroh ibu-ibu, keren. Kono gek paringi sarung jarno dikekno bojone. Paringi sarung. Niki diparingi sarung cap mangga yang batik Nusantara. Kan kalau batik bisa dipakai cowok, bisa dipakai cewek. Spesialnya ini yang Anza series. Matur suwun, Bang. Ada fotonya saya itu di boxnya. Lihat boxnya itu lihat. Nah, kan itu Anza series. Itu dalamnya sarung batik. Ya, salam ke suaminya. Ayo kata-kata sih, ayo kata-kata, ayo. Sarung cap mangga. Sarungnya apa Anza? Kak sarung cap mangga. Gak bahaya ta? Apalagi gak sarungan ya tambah bahaya. Wes ngono tok. Nggih, Pak, sampun. Ya wes, Pun. Yo tak. Apa? Sangune jare, Pak. Astagfirullahaladzim. Kan desane sampeyan cidhek teko kene gak adoh. Sangune ya ora usah akeh-akeh. Tak sanguni tapi syaratnya hafalkan bulan-bulan Hijriah mulai Muharram, Safar, Rabiul Awal. Ayo. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Guru TK ya sampean. Teman guru TK. Guru Ini PAUD. guru rumah tangga, Mbak. Enggak ngajar di pos PAUD, apa PAUD, apa TPK, apa TK. Di TPA. Mulane nek nglakone Muharram, Safar, Rabiul Awal.
Ngono ku dikongkon Muharram, Safar, Rabiul Awal kadang gak iso. Ayo enggak usah dilakokne, ayo. 1 2 3 enggak usah dilakokne. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rajab. Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Ya wis. Oh, apa lo, Mbak? Yo 200 wis. Salah kok. 100. Nah wis 200. Ya cair 200 coba bener. 2 juta. Salah kok. Ya. Aduh, sapa maneh sebelah kene saiki?